Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbahan adik-adik, para Romo Suster Bruder berkah dalam Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampai gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan sampun mlebet ing Minggu Prapaskah kaping kalih. Lan lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan katimbalan supados anggenipun ngayati iman, ngerausaken kenyamanan, ngerasaake penak gadai kapitadosan dumateng Gusti Yesus. Awit menopo kula panjenengan sansaya tepung kalian Gusti Yesus ingkang tansah nyunaraken kamulyan dalem marang awake dhewe. Awake dhewe tansah winengku ing kawilujengan lan kamulyan dalem Gusti. Mila uripe awake dhewe terus kepenak, sekeca, nyaman. Nggih mbok menawi anggenipun ngelampai gesang menika penuh dinamika, nggih. Susah bungah, seneng sedih, gampang angel. Ning manah kula panjenengan ngraosaken kenyamanan, ngraosaken sekeca sanget. Nah menika ingkang penting anggenipun kula panjenengan ngayati iman kapitadosan. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus santun rupi lan saperangan murid ingkang kepareng ngraosake lan ningali anggenipun Gusti Yesus santun rupi estu jalari murid-murid menika ngraosaken manah sing sakeca, urip sing kerasan, sesarengan lan lunggil kalian Gusti Yesus. Mugi-mugi kanthi mlebet ing Minggu Prapaskah kaping kalih kula panjenengan nggih nemokake kenyamanan-kenyamanan anggenipun pitadosing Gusti, nemokake urip agama sing agawe awake dhewe kerasan pitados ing Gusti Yesus. Ora gampang sumuk, ora gampang panas, ora gampang stres, ning nyaman kerasan. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti yang dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem yang Rama, Sang Putra, tuwin yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwono kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab 9 ayat 2 ngantos dumugi sedasa. Nalika samono Gusti Yesus nganti Petrus, Yakobus lan Yohanes minggah gunung dhuwur nenepi. Ana ing ngarepe para murid mau Gusti santun rupi, ageman dalem sumilak putih memplak. Sadonya ora ana wong bisa musoni kaya mangkono. Ing kono Nabi Musa lan Nabi Elias padha ngatingal lan imbal pangandikan karo Gusti. Nanging Petrus sumelo atur, "Gusti, sakeca sanget wonten ing ngriki. Mila keparenga kula damel tarub tiga, setunggal kagem Gusti, setunggal kagem Nabi Musa, lan setunggal malih kagem Nabi Elias." Awit
Petrus ora ngerti arep matur apa saking banget ing wedine. Nuli ana mega lumarap ngali-ngalingi lan saka ing kono keprungu swara. Ya iki putraku kinasih, padha rungokno. Bareng padha ndeleng kiwa tengen, dumadakan wis ora weruh sapa-sapa sakliyane Gusti Yesus pribadi. Nalika padha mudhun saka ing gunung, Gusti Yesus manti-manti para murid, ora kepareng cerita marang sapa wae apa sing mentas padha diweruhi sadurunge putraning manungsa wungu saka sedha. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus santun rupi lan ageman dalem ugi berubah dadi putih mempelak. Ya sanggih yen kula panjenengan dangu mboten pinanggih kalian seseorang, terus wong kuwi beda dadi luweh putih umpamane, utawa dadi malik ireng umpamane, kan manggelingi terus ya rada kepiye ngoten nggih, ragu-ragu utawa ya ora wong kuwi kae marahi pangkle. Mbok menawi para murid ingkang ningali Gusti Yesus santun rupi menika nggih manahipun goja gajeg, ning rikala Petrus estu pitados bilih menika Gusti Yesus, Petrus ngandika, Gusti sekeco sanget wonten ing ngriki, penak banget ana ing kene. Nah menika gegambaran kados pundi anggenipun kula panjenengan bangun iman kapitadosan. Penak banget dadi wong Katolik, penak banget percaya marang Gusti Yesus, sekeco banget. Nah menapa kula panjenengan sakjroning dadi wong Katolik, ngugemi agami Katolik, menika ya bisa ngrasakake kados Petrus, Gusti sekeco sanget dadi wong Katolik. Menapa kosok wangsulipun ana ing urip Katolik menika rasane panas gerah ora kerasan, saenggo yen ana tawaran liya sing rumangsani luwih penak, luwih menjanjikan, terus plencing pindah agama, pindah iman kapitadosan. Gusti Yesus ingkang santun rupi ngetingalake kados pundi kasunyatan utawi kebenaran kamulyaning Allah ingkang kaasta dening Gusti Yesus. Pancen kamulyaning Allah menika tasih tersamar dening kamanungsane Gusti Yesus, dening kadonyan ning sapirangan murid sampun dikersakake Allah supados ningali kamulyan dalem Gusti. Mugi-mugi wonten ing gesang kula panjenengan ing alam donya menika nggih mbok menawi kuwasaning donya langkung mempesona. Mugi-mugi kula panjenengan tetep langkung malih terpesona dumateng kamulyaning Gusti Yesus. Saengga mboko maneka wani sing kadunyan menika nggodha awake dhewe, awake dhewe tetep langkung kesengsem dumateng Gusti Yesus. Lan ingkang penting kados pundi anggenipun kasengsem dumateng Gusti Yesus menika selaras kalian kersaning Allah. Yo iki putraku kinasih, padha rungokno. Kula panjenengan dikersakake mirengaken sabdo dalem Gusti Yesus. Temtu mboten namung mirengaken ning yo ngestokaken lan nindakaken sedaya sabdo dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika
kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.